Ora gawa lendang ta, Lek. Iki mau nang pasar. Mergo bapakmu ngendika yen mbakone wis entek, kongkonan aku karo kowe dodolan. Nanging apese ngawak, Pluk. Tekan pasar durung payon, malah dagangane Pak Demu iki dirusak marang wong-wong sing kurang tanggung jawab. Mbok mau ki nggawa lendang, dadi penak to le nggawa kamu. Lah aku nek gegendong rata nganggo lendang jenok. Kok entek kabeh ming mabul-mabul kok iki mau? Kuwi diawut-awut marang brandal-brandal sing jarah rayah ana ing pasar. Dadine penjaluke adikku ya bapakmu urung iso kaleksanan Bali malah meneh wae apa, Pak? aku wedi Bali yen nang bali nang pasar mengko yen isih ditunggu marang wong-wong sing kurang tanggung jawab ngrusak kahanan pasar. Priye engko? Ya diwaneni to. Ya pisan-pisan kudu diwaneni. Lah ya Dalaran ngono yen kuwi. kebanjur tumindake kaya ngono. Wurung tan wurung bakal ngiles-iles wong cilik sing gaweane dagang kaya Iki aku. mengko nek awake dhewe bali ora nggawa apa-apa, mengko meng diseneni bapak lho. Bali Yo. ndono wae, Pak. Saiki ngene wae, Bu. Ya mbuh piye carane? Mengko apa duweke Pak Demu aku tak dole kanggo golek dagangan didol ning pasar meneh. Digoleke bathi. Muga-muga mengko iso entuk bathi kanggo nyembadani. Lah sing nggo tuku apa wong duwite ora duwe kok. Lah kuwi. Ki nek nganu wae piye? Piye? Rene dagangane wis kebajut entek kaya ngene. Nek bali mengko aku wedi yen diseneni karo bapakmu. Golek utangan wae po, Lek. Lah utangku ngendi-endi durung tak sawe. Ora apa-apa cedak-cedak kene nek umpamane ana ngono kok njur nggo tuku. Oh, utange Pak DPR wae kok ya. Kowe iki lho. Lek Iya. ngasus sithik wae. Ya. Ya, engko gek mbacutke lakune. Ya saiki leren ngomong-ngomong. Terus golek watu apa piye nggo lungguh? Iki disalahke ra apa-apa ora ana isine kok. Waduh. Wah, Buat-buati lho. lah kan yang mimike deh. Mimi apa? Mimi wong. Loh. Adimu to kan? Hah? Aduh, ngendi wae. Sapa ta? Pangling boyu karo aku. Sapa ta kowe? Pangling tenan. Iki ki gentrol tuh ya. Bener kowe lek aku gentro. Biyen ki kaya rada elek kok saiki nemen. Wo gentho ta? Gentro yu cempluk. Ah, pangling aku. Suwe ra ketemu kok rada lemu. Iya yu. Oh. Aku arep dadi manten kok yu. Alah, kowe kuwi Heeh. arep dadi manten. Arep dadi manten. Wah. Ya Dadi melu manten seneng. entuk ngendi to? Entuk cah ngampal. Walah, ming Cah tanggaku to. ngampal. Tangga piye? Lah kuwi cah ngampal kuwi. Kuwi tunggal sak omah karo Pak D Suramenggala. Kowe iki mbok ya ora ngaya-wara. Ning kono ki ora ana wong liya lho. Sing ana sapa sak omah nggone Pak D Nggala kuwi? Lah sing ana ming aku karo bapak.
karo Lek Cokro kuwi. Lah ya karo kowe kuwi yo Cempluk. Ki wis rembug tuwa. Antarane bapak karo anak kuwi wong tuwa wis ndhawuhke marang anake lanang supaya nemoni bocah wadon sing ditresnani. Monggo sing tak tresnani iki kowe. Kok rembug tua piye ta iki? Ayo aku karo bapak Suro Bangsat. Ngono aku karo kowe padha geleme, terus aku sowan ning ngampal karo bapak nglamar kowe. Dadi iki tekak gampange bapakmu bakal ngraketke nggone seduluran. Bener. Bakal bebesanan karo adikku. Lah piye kowe, Pluk? Kok piye ta? Lah kowe seneng ora? Ora usah ditakoni, cetha ora kok. Lah piye iki? Cempluk ora gelem jare to. Gelem ora yo. Mok, Apa sebabe kowe moh dadi bojoku? Kurang bagus apa piye? ta. Golek wong bagus kaya Iki ora aku cedak-cedak ta. angel lho iki. Ta. Wis golek sak krebet kene iki sing kaya aku ora ono. Ora ono. Ora ono. eh. Awang citakan topeng kowe kalah apik kok ya. Ta. Nek lor kono ana sing meh padha karo aku ana kuwi. Sing anu kae, wong gedungan kae apa? Ta. Gelem ya Yu. Ora cedak-cedak to. Aku tak kandha ora ngono kuwi. Kondo piye kondo piye? Wong bebojoan ki ora gampang to. Iya. Kudu padha tresnane. Padha tresnane sing lanang ya tresno, sing wadon ya tresno. Padha geleme ngono. Sing wadon gelem, sing lanang ya gelem. Iya. Nek iki jenenge piye wong aku ora tresno karo kowe kok. Digawe tresno ya. Carane piye wong Carane kowe manut dadi bojoku. Lah mah aku ora gelem kok. Aku gelem yo. Lah gelem ra kowe? Iya, mau kowe yo gelem mo. Aku ora gelem kok. Lho, nek ora gelem kuwi kleru yo. Piye to omongan karo kowe iki? Nek kowe ora gelem dadi bojoku, kowe kleru. Klerune nggo ndi? Lho wong aku gelem kok kowe ora gelem. Aku iki lho jan wes. Toh? Ya. Kowe mau kondo yen kleru, mbok dijolke. Sesuk tak jolke telo ro kimpul kowe. Nang kota gede ya. Tak pasrahke kowe suguhan telo karo kimpul kuwi. Mengko sak karepmu atau bumbone apa aku manut. Bumbune apa to? Brambang bawang. Nora kuat Kowe iki arep ngopo? saban. Mbok ya ora ngono kuwi ta. Dino. Gelem lho iku dadi bojone Gento. Hah? Hanya wong ayu Hah? Lah iki lho, Lek. Eling yo to. Iki Mbak Ayumu. Lek, mbok kowe iki ra alus-alus to. Kae diseneni ngono. Toh? Piye? Iki Mbak Ayumu. Aku ngerti nek kuwi Mbak Yu. Aja ngawur. Aku ki ora ngawur. Ngerti nek kuwi Mbak Yu Cempluk ki wadon aku lanang. Ning Cempluk ora gelem. Kowe iki ngandanono Cempluk, Pluk, kowe gelem mo dipek Gento. Lho kowe iki gelem ya. Kowe kok malah ngewangi kono. Lah aku ngewangi kene kono Hamulat wage rasaning ati
Iki ngene ya, Pluk. Piye? Mbok menawa kowe ora seneng karo Gentha ki merga roh pakmu gedhe aku. Piye, Mula aku tak ndisiki mulih. Mengko mbok menawa sakwise tak tinggal saka papan kene, kowe iso mikir yen bisa dadi bojone Gentha ya. Kok malah ngewangi Gentha ki piye? Aku ki ora ngewangi. Lah kuwi Ming ngenehi kalodhangan wektu kanggo kowe mikir supaya bisa karo si Gentha. ora usah Ya, ngono to, dipikir-pikir, ora bakal gelem aku. Sekarang ya kulinane dadi ratu. Ratu mulih. Apa-apa ki serawung lan pakulinan, ya ta. Supaya ngumpliti watak ngono kuwi pancen ora gampang. Kulinane dodol kimpul karo telo ya lagune kaya kimpul karo telo. Kulino dadi ratu ya lagune kaya nek dadi ratu. Ah mula saka kuwi rene ing kene ki aku ora iso njumbuhke marang kahanan. Mula dipenakke nggonmu rembugan. Penak piye wong geleme ora kok. Ah mbok menawa suwe-suwe gelem. Nah. Kowe iki ngalang-alangi aku ngono lho, Lek. Kuwi cegati kae dipithing apa piye ngono. Angel lho gandrung Piye ya karo Gentha ki? Uyon ki nek ora padha dene wiyaga. Le menyesuaikan gerak irama uyon-uyon kuwi. Piye gelem? Gat-gati. Berasa ki ya manut iramane. Ngono. Nek aku ora manut, oke, ora ngerti Rama ngono. Ngerti ora? Gelem ya ora? Ma. Aku mau. Gelem. Golek wong krebet kene wae. Ya to ya. Tak pilihke wis. Tak kandhani to. Kene iki akeh sing ayu lho. Tenan. Ayu-ayu kan aku nang kene pol-pole pakane asem. Kok pakane asem? Tenan kuwi. Aku nginep ngene Pak Sabtoso wengi suguh asem karo balok ayu. Kuwi mbiyen, ngerti ora? To. Eh? Mbok kowe mesake aku. Upama kowe engko gelem dadi bojoku, engko rembugno karo wong wadon krebet ki tak nggone ampiran. Karepmu piye ta kuwi? Karepku mbok lah dene Sakra iki malah ninggal. agak irama ketoprak iki. Kaya kesel, saiki nek kesel nek sarapan. Ben sehat meneh. Apa? Ben sehat meneh. Ora ngira babar pisan nek makmu gedhe jebul sak meneh iki. Ketoke piyayine cilik. Wah, jumbuh karo jempol sikile. Jempol sikile piye? Titikane wong lanang. Kuwi ning jempol sikil. Wis. Bentuk-bentuke iki mesti ora adoh karo jempol sikile. Ngono. Jempol sikile makmu gedhe ya sakmene iki. Gelem ya ora? Ora. Iki mumpung rong tak dulang kok ngene lho kowe. Ta. Aja ngono kuwi to, aja nekat lho. Aja nekat, nek ora nekat ra komanan kok. Lho. Kowe ngrungokno kandhaku. Kowe iki wis gedhe. Kancamu do duwe anak siji loro. Ya ora apa-apa wong apa. Iki lho ora demak-demak. Gedhemu sakmono urung ngladeni wong lanang. Apa ora man-man pirantemu? Anggepe kok le. Gentha.
Sabto. Bacutno nek gelem kualat kowe. Sabto wanita ya. Lerenono lemu ngoyak-oyak marang kowe iki dikapake ngono lho mangkelke kok. Kowe iki dicokoti apa sikilmu kok bijek-bijek kuwe Cokoti ngangkrang kok piye? Aja nyalahke aku. Kok ora mesake aku to? Kok aku dibledek kok meneng wae. Lah aku mesake kok aku werano sing mesak. Iki kok iki tok cempalane apa piye tok ewer-ewer. Lah apa wani po aku? Aku kok ora wani nek ro gento. Hebate pengendang ki nek nang kene iki lelakone ngono. Piye? Iso mbedake iki Rama Uyana Yon, iki Rama Gandrung. Sing Gandrung ki wong apik apa wong elek ngono ki iso ngelaraske karo iramane. Lah iki mau iramane wong Gandrung elek apa becik? Terangane kowe iki ora patek waras, Pak Dik. Ha ketok ya mung padha. Tekan apa lae kaya ngene kok irama piye? Umurmu ki pirang taun, Pak Dik? Ya di salahke to kuwi iki. Disalahke. Salahke kepiye? Nak malah diwor. Lek. Mbok iki ki tok kapake apa tok untir apa tok betot irunge kuwi ngono. Nek betot kok irung ya ora pas to. Ben leren ben anteng. Kaya ngene iki jenenge iso ngomong sedulur akeh. Ora gawe suwane kang nonton gentro, ngono. Wah. Dek malam setu gentone elek. Gentro kok kelemar-kelemer. Sing kelemar-kelemeri gentone apa sing ngancani? Sing kelemar-kelemer ki ramane. Oh. Ning iki mau wis owah iki mau. Sing owah apane? Owah iramane nek kowe nuwun sewu. Pikire. Nek nuwun sewu nek panjenengan sing owah uteke. Ya kan biyen. Lho nyara. Kok ora nesu to? Nora. Aku gentro anak Suro bangsat. Nek kowe nganti gawe kagol, gawe cuaning gentro, aku iso tuminta opo wae. Weh lah, kok nekat banget iki. Aduh piye iki? Aku nek rudo beksa, diedel klambimu. Aja. Kekrek jaremu. Ayo. Aja. Aja kecemplung aja. Ayo, raine medeni tenan iki. Ceritane awake dhewe iki nulungi bocah iki dilawan. Kowe sik Wis ngerti jenengku apa durung? Saking pundi Mbah Kaum? Ya iki Raden Subroto. Bature. Iki aku ya Raden Subroto. Loh. Nek ngono loro. Kok loro? Adine, Den. Adine. Adine
ending ngono. Adine Subrata, kowe ganggu wanita iki apa? Ditulungi nggih. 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 Tak tulungi. Aku ora jeneng ganggu karo wanita nanging Mbak Yu Cempluk Warsia arep tak pek bojo. Ki apa to iki? Kok kowe gorijen? Aku wingi dirubut wong 8. Dak. Kabeh mlebu rumah sakit. Sing 8 kuwi mau. Sing 8 Mlebu rumah sakit. Mlebu rumah sakit. Oh, tilik. Dek do tilik aku. Oh, Aku kalah. Ya ora apa-apa. Ora kalah do tilik mlebu. Aku ditiliki wong 8 mau. dikerubut 8. Sing loro ngrubut sapa? Sing loro ora cacahe 10. Kan wong 8. Aja wong 8 mlebu rumah sakit jedet to. Ternyata tilik aku. Sing loro kuwi sing gotong aku. Aku jujur semaput to. Ngono. Mau kandha. Kan 8. Cangkire pira? Kan 8. Kan Cangkire kok kuwi lho. kan kuwi wadah wedang. Wedang. Dumadi saka beling. Mikir, Pandangi, Kang. ning medeni tenan ngono medeni tenan. Kok mboten sah disawang pripun to? Langsung wae ditantang. Dadi ngene ya. Kowe madhepe rono. Wedi aku kene madhep rono. Dadi ngene. Aku iki ora tau wedi karo sapa wae. Ya iki sing jenenge Lah kok malah madhep mriki? wedi nek madhep rono. Ngene wae, kowe madhep rene. Ngene, kowe wani ora aku ra. Kowe wani karo aku ora? Hah? Nek ra wani kebangetan. Engko anu aku. Aku ngerti. Isa nulungi mboten kok bojiri banget. Ya jane ya wani ning ngono. Nek dibrakot kok ngono piye nek. Ngene wae. Ijen padha ijen. Kowe Ijen padha ijen. Ning cangkemmu disingkirke dhisik. Aku wedi. Aja dipindah pundi kok. Anu, timbang angel to. Nyuwun ngapunten cangkem sampeyan titipke. Yen pundi ngoten. Ngejo. Kae malati mergo kae kaum kesuwen ora payon. Ora tau ndongake. Mergo dheweke le tetak durung mari. aku mbayangke gelo tanpa cangkem iki. Aku wedi tenan. Wani mboten. Wani. Kula ditulungi. Aku Tak tulungi. ngerti apa sing dikarepke. Perkara ki engko dadi panas, nek cangkem disingkirke tegese sing semingkir cangkeme keren, luweng, anglo, dudu cangkeme gentho. Mergo asline gentho ku ora duwe cangkem. Oh, nek ngono ki cangkeme anglo iki. Ayo. Pilihan. Sapa sing gelem nggunakake cangkem anglo apa malah nyunggi anglo? Wes. Sesuk bentuke kaya ngene iki wong sing tukang nyunggi anglo. Ngene wae. Kowe mungsuh kae, aku tak mungsuh iki. Ah kok kowe milih empuk, aku milih model. Ayo. Yen pancen kowe arep mebalangi aku tanpa nono Kanjeng Kiai Lontong wasiat. Ameng kok ngono kok diumukke. Mboten nampuh niku. Ora ampuh. Mboten. Gento. Piye? Kowe ora macem-macem. Iki ning kene aku karo kakangku iki wis cetha. Aku nglindung. Aja madake kuwi gedhe kuwi. Kowe nglindungi Cempluk Warsia. Iya. Kerubutan wong pirang-pirang wedi. Ayo. Gento. Iya.
ngejar ngono wong bagus wani nempil. Waduh! Aduh. Lek kebu melu ora? Ora. Kualat tuh deh. Sido sempal kaya untune. Wah, untune rampal. Kowe sapa? Klambi jo nganggo wulu bagus nanging rada kenthit dijak omong angel bangit ayo ge enggal omong dhisik Awang sing kenthit dekne niku. katon bedodong. Ya iki kenthok. Lek sampean tak waske ket mau ganggu karo wong wadon iki. Cempluk Warsia. Cempluk Warsia. Sampean jenengmu sapa? Nggih, kula Cempluk Warsia. Cempluk Warsia. Langsung. Terus Dorone dhewe. njur tok anggap aku gentong ngono apa? Sesuk dijak melih nggih. Cempluk Warsia. Pawadan apa sampean kok ganggu Cempluk Warsia? Tepung riyen Den, asmane sinten saking pundi sampean? Oh, iya. Padu kok ora ngerti jenenge. Ditepungke. Nggih. Aku Den Mas Subroto. Subroto. Bagus. Aku Yuli. Oh. Den Mas Broto, Mas Yuli, Kemis Kiti. oh, Mas Kiti. Aku Den Mas Subroto, putra Adipati Dibya Ngalim ing Trenggalek. Dibya Ngalim Trenggalek. Trenggalek niku Jawa Timur atau Jawa Barat, Den? Jawa Timur. Oh. Nami kula Gentro. Oh, Gentro. Nggih. Padha karo sing mau, ngomong nggih, jare Gentro jenenge. Nggih. Nggih, gentong. Terus Gentro untutok. ora tok teteli lek mau lek. Sampean semingkir mawon nggih, Den, kula ajeng boyong Cempruk, kula jak mulih teng Gunung Pegat. Niku calon bojo kula. Terus iki kok ngandhake calon bojone? Dede, mboten kok niku aja ngepek bojo kula ning kula mboten purun. Lho, ngakune Cempluk, jarene Cempluk arep pek bojo ning Cempluk ora gelem. Nggih, Nek mboten gelem niku mergo sampean tekan riki. mboten Den. Oh, dek Seksine sampean nek dereng kula niki teko kok. nggih kandha ajeng gelem. Ken Mas, Lek, pripun? seksinipun kula menawi Cempluk menika badhe dipun pek bojo kalian Gento, tenanipun mboten gelem. Nggih. Nanging tumindakipun Gento murang susila kirang tatanan tatemah ngoyak-oyak dhateng Cempluk menika Bletik Den Mas. mawon aja mramosa kula. Wis tenan ngono kuwi. Iku aja ngepek Cempluk. Heeh. Cempluk ra gelem Gentro ngoyak-oyak kula lah. Oh, ngono. Mal aduh ya doyak-oyak ora? Mboten kula tidak mukrim. Oh, tidak mobil. Ya. Saya ngene Gendok. Pripun? Pawadane wis cetha. Menawa Cempluk arep pek bojo ning Cempluk ora gelem. Terus arep tok ruda peksa, ngono to? Nggih, nggih. Mula saka iku Gendok. Injing ngaten mawon. Supados angraketaken pasederekan lanipun Gento kaliyan Den Mas Broto, kula kelampan dados bojonipun Cempluk, jagongan gedhen, kula souvenire pesen sampean. Pun mboten sah Sulaya. Iki ora perkara souvenir. Nganggo apa, Mang? Souvenir. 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 Ora iso kecambal untu. Pripun? Saiki ngene. Pripun? Mergo nek arep pesen souvenir iki ya isih suwe. Nggih. Sawetara to? Ngoten. Souvenir rasa dipikir. Sing tak pikir antarane Cempluk supaya ora tok gang. Nek Nek aduh. Cempluk kula peksa pripun? Oh. Nek Cempluk tok peksa
ketemune aku karo kowe. Yen nganti kowe iso karo aku iso ngalahke aku. Den, langsung bet. Kula niku wong desa, Den. Ning kula mboten seneng umuk. Benten kalih piyayi kados sampeyan wani nantang wong desa. Wong desa niku gedhe prihatine lho, Den. Sampeyan ampun nyepelekke wong desa. Sepinten kadigdayan sampeyan, Den, wani karo anake Sura bangsat. Ning pawadanku ora teges aku songar umuk lan sapanunggalane. Pawitanku aku arep mbelani tumrap kawulaku sing arep tok ganggu. Pawadanipun mbelani namung sampeyan mesti duwe melek karo Cempluk Warsia. Melekku mung ngarep ngewangi Cempluk Warsia supaya ora tok ganggu. Mboten nonton wong melek kok bloko karo liyan ku mboten. Pun sakniki ngeten. Nek pancen sampeyan wong digdaya, kula umbar awak kula. Napa kekuatan sampeyan? Napa kadigdayane Den Mas Broto wang tumplak ten awak kula? Oh. Atos-atos lho Den Mas. Nika sekti. Kosek, Gendro, nek kowe nekat duwe bojo Cempluk, Nggih. sing arep nge-MC sapa? Kita setuju. Nek ora nganggo MC piye engko? Piye? Den Mas, sampeyan nek duwe piandel monggo. Nek duwe kasekten kula umbar wedi ngarep muri. Wedi muri iringan. Oh. Abi, Reh niki. sing digdaya Gendro apa Subroto? Ayo ditinggal bali. Kok dhisik nek mesake Den Mas. Le Aldo. Nggih. Nggih. Den ngarsa awat-awat ana Cempluk. Nggih. Balik Siap. Gento tak urusan. Atos-atos. Iki antarane Subroto karo Gento. Tak jajal kadigdayanmu. Coba saka ngarep. Rasane namung kaya dithik-ithik, Den. Ithik-ithik. Kaya dencoki lemut. Mboten wonten kadigdayan napa-napa sampeyan tumrape Gendro. Oh. Iya. Nggon rai ora apa-apa. Mergo kahanan raine ya kaya ngono. Saka mburi oleh. Monggo, sak kresuk panjenengan. Monggo. Den Mas. Den Mas. Prayoginipun wajahke mawon mangsa dateng omah kula. Nggih, Den Mas. Alon, hati-hati. Niki wong ilmu napa? Sing diantem kene kok sing muni mburi. Lah iku jeneng ilmu panglimunan. Cempluk. Sing penting sliramu sumikir asih. Nggih, nggih. Cempluk sumikir. Monggo, asih. monggo. Ya. Pakde, awat-awati Cempluk. Perkarane Gendro karo aku. Hot! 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 Ah! Ya! Ah! Den Mas Broto mlayu gandeng Cempluk sak kancane. Mesti tekan ngampal. Ayo, sapa kene? Candhake. Adem, Cempluk.